Iki tak sangkani ke pertigaan dusun Ngango lor, soalnya aku iki mangko kali ombo lor. Delok karnaval lah iki ape nyepil ketoprak bakti kuncoro ning dusun Petak lor. Lah iki nak arah kiri ku teko Tlaga Tunggol Kesol lor, arah Sumber iku lor. Lah iki lurus Mengulon lor teko Kuangsan iki lor. Lah iki wis teko teko gapurane desa Kuangsan lor. Lah iki lurus Mengulon terus iki lor. Biasanya dusun Petak iku nak sedekah bumi ku nanggap ketoprak terus nanggap pengajian barang lor. Karena neng daerahmu piye lor, do nanggap ngono ta ora ana tanggapane blas lor. Lah iki wis memasuki kawasan Desa Pengkol iki lor. Lah iki karo bocil-bocil iki melok terus lor pokoke lor. Iki jujune cuacane adem lor. Lah iki wis masuk dusun Petak iki lor, sebelah kiri iki lor. Lah iki wis ketok gapurane dusun Petak lor, desa Banggi iki lor. Lah iki mengidul lor arah Banggi mrono lor. Iki dalane tahap pembangunan iki lor. Soalnya sing kidul kono wis dibeton wambane mbok paling iki tahun ngarep iki. Dibuatan ambu meneh daerah kene lor. Jis ancen ya sabar kudune lor. Biasanya ketoprake iku ning ngawor lapangan poli lor. Lah iki ana bakul lor, iki belok kanan lor. Mang aku celinguk-celinguk kiri ku ora ana bakul. Lah iki belok kanan iki bakul kene derek-derek wakihe pol rene lor. Lah iki sing dodol tangga aku Mbak Tum iku lor, ning kono mau lor. Sing apa? Bakul motor-motoran mau. Lah iki sebelah kanan lor. Ketoprake mara sebelah kanan rene, bakul kemeroyok ngene lor. Lho tenan lah lor. Apa ketoprake iku ning lapangan poli, dadine jembar nak ndelok lor sak kapoke. Soalnya penggemar ketoprak bakti ku sak Rembang, sak Pati lor. Lah iki tangga aku lor, bakul pop es abit iki lor.